Tas, pas. Tas toh. Sing polos. Iki lho. Apik. Dicek sik. Antes gak, Dong? Tas jare kecilin, Ras. Ya. Ada ya, coba ya. Hah? Ora to. Korbeng kan gepeng gede kowe. Nek HP-ne kandhane. Yo korbenge jero to. Korbenge ning kono. Yo dokone jero to maksude lho. Ora maksude ngene lho, Mas. Sing koyo ngeten tapi ireng mboten enten, Bu. Polos ya. Saranku iki, Do. Hei. Lah. Saranku iki. Mentring. Gimana? Nah, aku milih sik. Sing ireng lho. Yo, aku milih dia. Tinggal gene Rio. Atau milih power bank pas. Iki power bank, kok nek sampeyan power banke tak kok ngarep kan ora iso ya. Iki lho, iki HP iki. Nah iki kan selempengan iki. Nek 40 niki satu to. 40. Dildo. Dil.
Entok. Wis pat stop sik kok. Maman. Iki tak jajal nyobakno. Yo dinggo to, coba sik. Nah, lah. Senyum.